ampun. Aduh. Apa lho rasane piye to le rasane? Tangannya Mas. Piye le rasane? Nyes. Yes. Ya Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Seliramu ora tau luput, Yai. Mila Kang Mas. Napa kejadian? Ngopo Bunda? Gadeng. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang yo plas, nyawang Kok plas. pagur Lah, ketak-ketik. kok mau ketal-ketil ngono ki. Lah, Nyawang yo nyawang. kuder lho, Mas. Kowe ngene iki aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho, dadi tenan rasa wong ketal-ketil le ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Wah, Aduh, mau Mas. lek ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah ya. Langgami jenang gula ya, Mas. Nggih, jenang gula mawon. Duit kalih panjenengan Mboten boleh? saged Mboten kula, saged, mboten mboten saged. napa. Mboten saged jenang gula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Aja kau kan Mas telakku mume menungso, Mas. Piye ta lho? Ya Allah kaya nganten anyar. Iki mung simbolis ae ora babakan garane sing dianu. Iya, mangap. Sekone wekal. Alah, ya kowe genten dulang Mas Toli. Ben didulang kok terus kok didulang sik. Ditulang. Nah. Ah, wis ngono kuwi. Mas. Ora apa-apa, wis alon-alon. Nah. Kok mbok cetok piye to? Kok nggo cetok iki to, Mas? Pada ngeladen tukang. Hak, ayo mangap, hak. Ngelak ora, garek mimi. Nenen. Mak kembel bujana kaya nganten ngono kae lho. Hati-hati nggih, Mas. Iki yo kecoba seniman yo Pak Guru. Sukses karirnya, sukses rumah tangganya, bagya mulya. Yo Pak Ustad. Aku saiki wedi nyerak Mas Solikin. Napa? Kok nek diasinke malah. Nggih, monggo. Sembah nuwun Mas Solikin. Nggih. Saiki kari hiburan. Hiburan. Iki ya dina iki ana acara lho, Cus. Apa? Oh iya, iki barengi supite anakku lanang Lano. Oh, putrane nggih. Mas Agus. Oh, nggih. Nah, Soleh ya Le, pinter sekolahe. Kek Iya. ndang mari digunakake apa mestine aja kaya bapakmu. Bapakmu ya digunakake apa mestine. Oh alah. Mas Agus ki biasa bojone kok ayu, anake ya apik ya. Ya jenenge jodoh gak jodoh. Oh alah. Agus meresahkan kok tau. Sehat selalu Soleh. Iki dek anu ya. Dek Lintang Dek lho. Lintang Dek nggih. Lintang. Engko nek nyawang aku tok ndak juarai. Muga Mbak Lintang. Ayo sayangku. Nganggo sepot apa? Disepoti. Disepoti dong. Ya Rodok gumyak sing ya, anu Pak. sing Yang buka rodok sepot. gumyak. Yang romantis ya ora apa. Yo, ayo sing romantis yo. Kowe bengi ke boh mending apa lek? Kaya kaul aku kaya kaul. Lah. Lah ya kaya bercermin nek nyawang Lintang Kairo Lah pripun to beda lho. Lah ya padha ajine padha manise. Ning aku nek sanggulane kok kaya ngono ki ra patut tinduk nek aku nek kowe kok patut aku mandarani kok tarangan pitik lho nek aku. Lah kowe nek sanggulan kaya Ngarepku rambutku ya tak ngenekke tok maksude nggo nutupi ya ta bathukku sing lengar. kei belan ngono to. Heeh, karepku ya tak kei belan kok Lintang. Lah ndasmu malah kaya bentet ngono lek. Jan batuke salah pangan ya, Mbak.
Mula tetap jadi diri sendiri Oh, ya, iya. apa ya nak ya. Iya. Punya ciri khasnya masing-masing. Lah oke cirine I love karo kasih. myself. Dek Lintang saiki Nggih. kelas pinten? Sekarang kelas 1 SMA. Oh, sakit Berarti dewasa. berapa? 16 tahun? Iya, 15. Mas 15 Muda. tahun. Iya. Dek Gading pinten, Dek? Kula 18 tahun. Ah, iya, selamat malam Mas Gading. Selamat malam Mbak Lintang. Ya. Alah, iki apa anu ya? Dalam. Le, apa apa Mas Gading ki ngajak balen kowe, Nduk? Yang ya Dek wingi. Ngejak balen. Enggak. Piye? Ya aku disuruh diajak ke sini katanya kangen ngono lho. Oh, Ya. oh. Lah dalah. Wis urusane wong enom iki wis wong. Urus. Mboten. Yuk, kaum menua diam ya ini. Ini band Gen Z. Iki sing band heboh Gen Z. kaum menua. Kaum menua lerem ra. Sing heboh kaum menua. Kowe zaman nom-nomane ra tau nglakoni ngene kok kowe kenalan pisan karo diblucukke ning nggon galen Lah, mana. ngono Lah ya kuwi. aku ra mengalami fase kaya Lintang urung ra mengalami. Saking ayuku kok wong seralas ronto kok arep seronto. Mbok kelingan dhisik panutok kok le senengane. Pergi Aduh, bosok. sia-sia dong, Mbak. Ayu Mbak Yu. Dek Lintang Dalam. kesini Nggih. sama Bapak Ibu. Nggih, kalih Bapak Ibu. Apa sih sanar tembungan ya iki kok? Yo. Maksudnya ngene lho, nembungnya maksudnya ngene lho. Mbok menawa sok kuliah ning Jogja. Iya. Lah ra iso. Begitu. Heeh, nggih to nembung, heeh to Nggih, nembung lah. nggih, besok mau kuliah ning di Jogja Jogja. dosane Bu Agnes kan karo titip nggih to, Nah, karo bacaan ngono lho. Yo lah dalah. Nanti bisa Bu aja pensiun sik ya, Bu. Lah ngapa? Mau ndak ora sida. nanti bisa satu kuliah sama Mas Dalang. Lah, nggih. Kok jreng ya. Mbak Cobi, Dek Lintang Nggih. nyerak Mas Gading salaman. Ngerti lah nggih. heeh. Salim Mas Gading, Mas Gading. Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading nggak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam abang. Abang kok anu euforiane kok beda ya karo sing nom-nom ki. Lah kowe medeni apa? Lah ya kok abang lho kok Oke, nek chemistry-ne lho piye wi? respone kok kaya ora ono ora kaya Gading karo Mas chemistry-ne to. Gading kan Lho, coba responnya- balen ono. Iya, selamat malam Selamat Mas malam Gading. juga Mbak Lintang. Good night Mas Gading. Good Kowe iki night. suaramu aja bindeng Pak kaya banci ning bangjo. Lah, apa? Lah nek bindeng, abang. Abang. Lho beda ya awurane lah. Ya beda. Mosok nyapa wong ayu kudune kagum kok malah mungkuk-mungkuk. Lho nyawang anak-anakmu. Lah, ya. Lho, nek ngono kuwi jan nyenengke ya, Lek. Wis aku tak arane kono kopres kali ngeli tuwa saiki kekarek manembah wis. Dek Lintang tetap di situ. Oh, di sini. Bawa. Bawa. Spesial buat Mas Gading. Nek esok Ah, bawa bawa. berdua. Mas Oh, mboten Gading saged, mau Nek, kula bawa bawa. apa? Derek, Apa mau duet? mboten saged duet. Duet nggak apa-apa loh Mas. Mboten saged kula. Kalau dua, Nggih. kalau dua, Pripun? Duet. engko ndak mah aku keblusuk. Ayo bawa spesial Mas Gading. Oke. Pripun? Ya bawa. Pun kula nderek kok namongan iki. Manut seliramu wong ayu bawane. Nggih. Syukur sing mengandung anu wong kasemaran sing katresnan. Katresnan. Nggih, heeh. Niku pelok barang. Wah, pelok barang lah. Aku Ya. dhisik yo barang. Wah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kayak kue, aja kayak kue. Lho. Senang gula lho. Aja kayak aja ngono, aja ngono. Kayak kue, aja kayak kue. Karane mangakrami Ya ampun. Aduh. Apa lho Rasane piye to oleh rasane? Napa? Napas bantuan saka bunda. Mah kon ngeru engko. Tangannya Mas.
Lah nek apa jempol lho. Aku bisa ngomong anu saya bulan geger ngono awakku ora karo-karuan lho, Mas. Pikiranku wis traveling tekan ngendi-endi lho. Ayo nak. Omong ati pawi Piye le rasane? Nyes. Nyes. Ya karo diok sawang apa Ah, nggih. dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. dalam Kang Mas. Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalan. Kalian sing biyen-biyen. Gus salah cah saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning Batrek. Lah kan kowe kelira disampirke ning bak truk kok. Kayo belajar kok no. Anatomi. Ya. Ayo sayang. Luput pisan kena pisan Seliramu ora tau luput, Yai. mila Kang Mas Hai. Loh. yen gampang luwe gampang Apa? Nek sing roman aku tanganku mesti gratil tekan ngendi-endi lah jenenge cek bocah cilik ya aja nganti ora tak arahke rono malah. Wis kowe aja pengin. Ora. Kowe ora mungkin iso ngono masih nyeraki kowe bangsane Pak Diamat, Mbah Reso. Aku ya lah ya angger ketemu liyane nyeritake putune gur glegeken. Wis ora ana cerita Lah liyane. iya. Yen angel ka langkong. Napa kejane? Ngopo ya, Bunda? Gadeng. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas, nyawang Kok plas. pagur Lah, ketak-ketik kok mau tok. ketal-ketil ngono. Lah, Nyawang ya nyawang. kudu Dadi lho, Mas. kowe ngene iki aja mergo iya. aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho, dadi tenan rasa wong ketal-ketil katne lek ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Wah, Aduh mau Mas. kowe ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah ya. Mama apa? Mama kok gogoh wedi meneh. Ayo nak badut nana. Yen angel ka Le mbok pikir ki apa ta Le? Nika lho. langkong. Bari iki aku disengiti iki aku. Kali sinten? Niki Sukina ta? wis nesu iki ketoke iki. Pun bagiane dewi-dewi. Lah, sik kae malah aku Mas. Kae. Tak lungguh dingleke lintang. Ora iso, aduh. Tan kena tinumbas arta
Langgami jenang kula ya, Mas. Nggih, jenang kula mawon. Duet kalih panjenengan boleh? Mboten saged Mboten kula, saged, mboten mboten saged. napa. Mboten saged jenang kula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Piye ngono ya, Lek? Aku golekno guling, Jon. Ngapa bocah kelet? Ayo karo jumeneng ra apa-apa, Nduk, karo lenggah ya nderek. Nggih. Nggih. Nek kene kena nek kono nek nyaman ning kono ya ora apa-apa. Iya. Aku tak ndek kene ya. Oh iya. Sampai engko. Ora apa-apa. Wis, warga laras ra bakal kepaten obor sinden. Jan ayu alus suaranya apik kaya aku. Elek. Ayo nok dikancani joget adine. Sembah nuwun wong ayu. Matur sembah nuwun. Nggih. Aku juga mau mengucapkan selamat ulang tahun buat Dalang Sena, channel Dalang
Semoga kedepannya tambah lancar, Amin. sukses selalu, Amin. tambah solid dan guyub rukun. Amin. Amin. Terima kasih Mas Dalang. Sami-sami matur bangun Mbak Lintang. Lah kok kowe malah sing salah tingkah iki to, Nok? Kok lebih turki kok. Makasih Mas Gading. Makasih Mas Gading. Sami-sami Mbak Lintang. Love you too. Ya Allah. I love you too. Gusti Allah. Wah, terima kasih so I love you too. Iki enek ucapan Lek. Heeh. Selamat HUT channel Dalang Seno sukses jaya sehat selalu. Amin. Saking gudeg Bu Agus Magelang. Nggih. Paring tindih 200.000. nggih. Mboten ngersake lagu. Ya aku dicaosi apa-apa Ya. sing penting gumyak regeng gayeng. Sesuk kena nggo KB. Lho. Nyepaki apa? Ya Pak nyepaki Daniel. kebo apa jaran. Nah, iki Mbak Tatin karo Mbak Elisa diaturi minggah ya, Nggih. bareng sisan. Nggih. Ayo Mbak Tatin karo Mbak Disepoti. Elisa. Ayo sing gawan warga laras kok dadak iren. Iki sing enom. Aku manut sing tua. Kaya wong bingung. Gawean kok iren. Gawean kok iren. Gawean iren kok blero iki. Lah ngopo? Lah nek rajang cak cek cak cek. Zaman saiki rene satset-satset. Zaman kesempatan itu nanti bisa Dipaske larase ngono lho kok terus para pekewara. bisa dimaklumi dengan usia yang 50 tahun iso dimaklumi. Alah, le mbok deng-dengke tuwane. Ade ya mau manut ya, mbiyen kan ade kon ngejokke sing dijokke dhewe, sing eksekusi kono. Ya wis, berarti ya iki mau dientekke dhewe. Apa nek ra ono sing tuwa kok ora tekan ati. Ya. Ngaturaken sugeng dalu sedaya mawon. Nggih sowan mriki Mas Gading Mak Cangeng Yuli Mbok. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Tati. Kelihatannya malam hari ini berbunga-bunga ya. Berbunga-bunga. Beda-beda gitu ya. Beda ya. Iya, berbunga setaman. Ya, kok bunga taman. Nek sayane Mbak Mimin piye Mbak Tatin? Pucuk. Bunga-bunga cinta semakin mendekat di hatiku. Ini malam hari ini juga ketoknya kaya nganu ya. Rada sumringah, Ya, rada nek Baterai dicandra ora kepujulan. ya kaya kembang. kembang. Bang bangke. Wah kebucu. Ki malah anu lho, ciri khas Indonesia lho, Rafflesia Arnoldi. Lho jenenge apike kok ngono kok. Apa ya? Nih ambune. Ya, dari Mang Ayu Putri ya Mbak. Derek tetunggo kagem channel Dalang Dalang Seno, ingkang kaping kangsa 5 tahun ya. 5 tahun luar biasa Semoga. tansah ngrembaka. Mm. Subscribernya tambah akeh. Amin. Sing delok ya semakin sing delok Penontonnya viewer-e. Ya, nggak cuman apa wayangan-wayangan dari Warga Laras, tapi juga wayangan yang lain Lainnya. juga di streaming sama Dalang Seno channel. Ya muga ngrembaka wae Amin. iso ngrembakake budaya sak Yogyakarta, iso dibiwarake sak Nusantara, sak dunia. Amin. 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 Oh, Kira-kira kowe Selain mangkon. mendoakan Dalang Seno Channel ya mendoakan untuk netizen yang di rumah dan penikmat setia wayang tetaplah menjadi netizen yang Yang bijak. Yang bijak betul, biasakan mendelok dulu, membaca dulu lagi komen. Komennya- Ngefan Mbak Elisa keneng, Mbak Tatin keneng, Pak Desukimin keneng. Nah, Nah, sing penting ojo saling menjatuhkan. ya. Nek dinalar fene akeh aku lho karo meneh Tatin. Ning aku tetep ya ora sombong, ora takabur. Nek dinalar. Iya, Neng biyen tau Dia dingenekke Mbak kalau ada Tatin itu Mimin enggak usah diajak jijiki. Yo. Zaman semono ya Mbak. Unekke wong gur wong ngetik. Nek ora tak uneke kok ya talak temenan. Lek ben kita lho buka HP kok ketok sedih ngapa Lek? Terus kon maca aku. Komene piye? Mimin itu laknatullah. Wes warna-warna ya tenan jenenge wong jenenge Jenenge netizen bebas kok ya wong delok alok bebas. Wong delok ki alok wong ora udu apa-apa gur udu Ya ning motor. saiki ketoke wis rapati ya kaya mbiyen. Dadi Wes. walaupun aku ada sama Kak Mimin, Kak Apri wis biasa. Ora kaya mbiyen meneh ya Kak ya. Nek mbiyen Ya. nganti sakit hati. Padahal aku ora ngerti apa-apa sing diunek-unekke aku.
gara-gara kowe ngono kuwi. Iki nesune karo aku padahal aku no. Jodoh kowe. Terus itu kok ayo Tin, heh. Tatin kon ngopo, Bu? Pak. Mas Gading, Nggih, menika Nun, wonten kula. titipan saking Pak Putra Dikari. Oke. Pak luar biasa. Putra Dikari. Kok ya mesti ya. Nggih. Wis pomen ora loka tambah kebak, Pak. Panjenengan niku sok nontoni TikTok-TikToke sapa-sapa. Iya. Nyawer-nyawer tap. Ini Aku juga bar disawer singa kok. Pak Putra Dikari iki nganti jadwalku suntik putih hafal lho nang wayah sesuk suntik putih ngono aku mesti ditransfer. Wis suntik putih dadine klawu ya, Lek. Ijek proses. Glodoki sik. nggih izin tak bacain ya Mas Gading. Nggih, monggo Mbak Elisa. Assalamualaikum, sugeng dalu nderek mangayu bagya dari Putra Dikari Gina Baladewa PWKL. PKWL Peduli Kasih Warga Laras mengucapkan wilujeng ambal warsa channel Dalang Seno kaping gangsal mugi tansah kuncoro ing dirgantara. Amin. Amin. Kagem anak Mas Ki Gading Pawukir Seno Saputra ugi sedulur-sedulur wiyaga menapa seniwati warga Laras tetap solid guyub rukun kompak semangat membimbing anak lanang Ki Gading Pawukir. Nggih, menika wonten tali asih sekedhik 1,5 juta. Wah, luar biasa. Untuk warga Laras nggih menika. Nggih, untuk kagem sedulur-sedulur warga Laras request tembang Pangkur Semarangan. Nika. Nggih, Ya, Kang diatur Nembang Mbak ke- Elisa. Ora tau. Datae Mbak Oh, aku Elisa. soalnya ya entuk cete sing Kang Nembang Mbak Elisa ora diwaca ya. Ya, ini tadi juga ada titipan apa Pak dari Boyolali minta melatih Rinonce. Ya, tadi Kamu ada juga Pak Susanto dari Malang juga minta tembang kangen. Menika iya. salamnya kagem Mas Gading belajar terus, Nggih. terus bisa meneruskan apa kuwi jenenge? Perjuangannya Bapak. Kiprahe Iya. Suwardi Pak Seno. Arek omong ngono wae angel ya. Ya, kita kirimkan juga untuk penggemar-penggemar lama Semuanya. PWKS. yang masih setia Sobat sampai ini. Nokiar, matur nuwun. PWKS. Apa jenenge? WMC. Ya, ini terima kasih yang udah merapat dan menonton dari rumah. Ya. Yuk di Pangkur Semarangan bagi tugas ya, Mbak. Kowe kok. Hah? Kowe sing bawa, Terus? lagune mlebune tembang kangen. Ngono. Jadi Melatih bawa Rinonce. kowe ora apa-apa tandonmu swara rak gede. Ora iki meng Ya wes iki digilir wae ya, wong iya, papat. iya. Oke. Aku nunggu giliran iki Sang Dwijo. Mimin Honggo iki. dimulai saka sapa nek digilir ayo. Saka kene. Kesik ya. Mingkar mingkurengu Gendone metu. Kowe sing nyekel. Kowe halo, sajepen melu kono, penonton gen kok. Lah kan tak kira bapak aku. Kowe iki angger nang kene mesti spesial Mbak Oh. iki. Pokoknya ya, digawake bintang tamu sing spesial nganggo ndok. Iya. Anti apa lagu ya? Karenan marati Ayo Kak Elisa. Luar biasa. Wah, luar biasa. Awet pertama Pangkur Semarang rungokke Mbak Elisa sakyane ora maleh. Matur nuwun Luar biasa. atas apresiasinipun kula makili anak kula Elisa matur nuwun. Lah kowe iki mah sakyono sakene kok malih kentir oleh malah.
Ana melu maktek. Oke, ayo Mbak Tatin. Sinopa Sinokarata mereka rata-rata pindah batan Ora lho dirampung sik. pakaratining ngelmu Gong-gongane. Sang Dwija. mangga Rodok mundur nduk men pilah. Gurar kewirangane kok le. Ngatur Ngaturane wis kanca. underestimate wis ngilani wong. Kang tumrap neng. Lho, cetha to. Nggih to, artikulasi vokal konsonan lho. Pressing ya. Suara kok nggo pesing barang. Penekanan. Oh, penekanan. Kang tumrap neng tanah Jawa. Kaki tak semprot kowe. Mangapa? Lah kan suaraku landung, powernya luar biasa. iya Entuk baligon bar. Lagi bener ya ngono kuwi. Agama gemeng aji Kapok. Makan sesupotnya. Ora ana wong keplok blas ya. Jos. Walah. alhamdulillah Jamaipun tembang kangen. nggih Nggih. tembang kangen Ya. Selamat tahun. Jalan-jalan. Yang Kalimantan. Galaran ya. Wayah udan krimis rak wis suwis banyu kang tumetes dadi seksi gara-gara angis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Angin tansah dekat kanggo rasa kang sampe gawe rejadaku lewat tembang kangen uga bisa dadi tombok kangen iki nandang buyung rina wengi. Mbak Mimin ya. Apa lali, apa pancen wis ra ngerti. Satenane aku mung tansah setya ngenteni balinge endah manis sing sembuh lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Hey!
Tunggal pamundutan Lintang Asmara, Dek Lintang duet kalih Mas Gading. Wah. Kerso Browsing. kalian. Kedap lo browsing riyen. Ayo Dek Lintang Khairo. Ayo nak. Wong tua mung karek Browsing. mengetoni kok, Nak. Lah, alhamdulillah boyokku iki iso dijak kerja sama, Jess. Sudah kecekel? Waduh sing jedul Lintang Kairo e. Walah. Salah searching. Sampun. Kali lenggah mboten napa-napa Sampun Mas Mas Gading. Dalang, Sampun. sudah hafal ya? Insya Allah hafal. Apa mau berdiri Mas? Boten kersane Lenggah lenggah boten Nang mriki mawon kula. Lenggah Lenggah boten mawon. napa-napa. Monggo. Kok aja ngalang-alangi pandangan, Pri. Ya wis ayo, adewe. Ayo kita kencan berdua Mas Dalang. Iya. Pantoro ratri mongeleng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang kasih Rasa kangen kang limpeti lintang bulan dadi saksi upayane datang baling jani janji sapaya mukti sapaya pati joget Mas Arya kombo susah troning batenku wong bakas antap narasa hatimu tresnaku telas jroning kalbu Senajan ngarungi banyu sekoro Serasaku ora bakal no senadyan nyawa oncat saka raka wis tresna ora bisa dipisahno ada Mas Gading Hey, hey. Yang pantoro rati mongeleng manis sing ati setiaku bisa duweni marang sang Hyasulasmi rasa kangen kang limpeti
oh bayane datana balenjani janji supaya bakti supaya bakti Ayo sasamu kinarya tamba susah ning batenku. wong bagus antap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal seno. senadyan nyawa ancap saka raka wis tresna rapi sati pisana yen wis tresna rapi Bisa sati dipisahno. Ya ya Ya, matur terima sembah kasih, Mas nuwun. Gading. Nggih, matur sembah nuwun karang ya ora apal Ece. Apa-apa sesuk neh. Lah nggih. Wis, pripun iki? Sampun niki mungkin sing dereng dipinangkani teng gara-gara melih. Ngaten. Nggih. Sembah nuwun Dik Gading. Nggih. Saya kru Warga Laras. Ugi Dalang Seno Channel. Mugi-mugi Dalang Seno Channel sansaya ngrembaka. Anjayeng Bawono. Anjayeng Bawono. Dipun tresnani penmaripun. Nggih. Sehat-sehat. Nggih, amin. Lancar anggenipun Amin. ngangsu kafruh. Dik Gading mugi pinaringan sukses. Nggih, amin. Lancar ngantos tancep kaya. Amin. Kathah lepatipun atur nyuwun pangapunten. Nggih. Rahmat gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya. Jauhi narkoba dan Dekati waria. Sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Mau ning lembukan ana sing durung dipinangkani apa durung isih ana? Ngimpi. Aku bar weruh kirekku mau kon terus njuk pengen jegok-jegok ya aku. Seneng banget terus aku gede banget. Gede banget kaya aku. Loh, to? Apa ora ngono kuwi? Lho kae sing ana sing muni pakake jeli wae apa? Elek ora apa ngono aja. Engko gaul-gaul sing kaya ngono kae iki. Ya nganu saiki apa jenengane? Ngimpi. Ngimpi. Sing arep nganu sapa? Sing arep nyekar. Lho kae. Lintang Kairo. Ngono. Lintang Kairo. Ayo balintang. Ayo yo. Yo nembang ngimpi. Ning ampun ngimpi nggih. Nggih, Nggih. sinten niku mau sing mundhut, Mas? Kedap. Oh teng HP. Pak sinten? Pak Pak Jo. Pak Parjo. Pak Ahmad Badawi ding ngapusi niki doan niku. Ah, nggih. Nggih. Ngimpi nggih ngagem bawa napa langsung niki? Wah, nggih ngagem bawa no. Ngagem bawa. Nggih. Nggih. Ngadeg. Lho aku mung manut request sing mburi. Yes, kae sing ngedram. Breng, bonggotan. Dienggo nganu sepote to. Lah sepi banget. Iya. Halo. Halo, Mbak.
Oh, jadi gayang temenan iki tenan. Kayang pal. Po diunggahke panggung kowe po? Aja ya. Ngambara ing awang Kowe kok terus pindah ngopo, Feb? Ambok kono duet. mau duet mas. Loh, kowe. Mau duet, Mas. Ya wes ora. Aja ya, Feb. Hangalangot bebasan tanpa kolaborasi. Nah, nggih. Ini kok nembe nyanyi lho, Mbak. Napa? Nyanyi nih kok. Oh ya. Katungkul ngumbar gagasan. Baterainya rantai-rantai ya, kayak. Full. Awet. Satemah kinawa ngimpi Pun boten ngantuk, Mbak. Mboten. Oh, Kan tadi sudah dinyanyikan oh sama iya. Mas Dahlan. Krungunina bubuk rap. Seripat, seripit, ane meraka simpir, ganda seluas, wirakani anglan
Matur sembah nuwun Mbak Lintang. Nggih, sami-sami. Nggih. Pun kayak bubuk mulai. Mungkin ini Sudah bubuk tidak rap. ngantuk. Wah. Sampun. Kedep ning sak jam. Saiki apa meneh ngimpi wis ana. Wah, kae lho, ngono kae. Aduh. Aku wis ngimpi mau saiki Kang Gareng karo Bagong. Apa ya aku sik ya? Aku sik apa kowe sik, Kang? Aku sik no, sing tuwa sik. Aku Petruk dhisik. Wis ora apa-apa. Aku kepengin no, piye to? Aku kepengin Iba ana katresanku. Sing nyekar Mbak Elisa. Ngono kuwi. Heeh. Sing joget Mas Dodo. Sing joget Mas Dodo. Sing joget Mas Dodo. To Mas. Mas. Wah malah njaluk duet e. Oh ya, duet ora apa-apa. Duet to? Ya. Monggo Mbak Elisa duet kali Mas Dodo. Ning ora dadi lho, Mas. Ya wis. Ayo Mas. Perwakilan DS iki. Yuk. Ayo Mas yuk. Glak esuk. Aduh. Lah searching karo ngadeg. Nah, sik berjalan. Sik dipaske sik kamerane. Nah. Spoti. Maju. Mandiri wedok. Iki mengulang dalang Seno Channel yang pertama. Ini kalau lebih di spoti. Ayo, spoti kanca-kanca. Nah, ini kok spoti.
Sudah di muka. Ya, Ya, apa kersanya? nembang dong. Nembang apa? Nyimbang ono katresan. Imbang ono katresnanku. Aku sendiri aja atau ditambahin dong gitu, satu barang gono gitu. Biar dia dirubung gitu, ngerasain kebahagiaan. Milih Mas Dodo. Mas Dodo milih Mas Dodo. Milih aja. Iki Milih, Mas. Dalang Seno Channel ulang tahun dadi kowe wenang. Hmm. Kono milih yo. Alah, Apa kae wae. Kewe. Milih ada. Agnes ono, Riza ono, Tatin, Ayu. Yo Mbak Tatin. Langsung plerak. Curang. Sapa manut aku? Nostalgia iki. Milih sapa? Milih sapa? Sampean. Jarene ra masuk. Masuk-masuk ayo saiki yo. Awak gak aku nek dipaksa. Nek dimasuk-masuke gak aku. Gelak esuk. Ya wes esuk ya ben kok ngopo. Ya Mbak Orisa yo. Nah, Mbak Risa wes sing masuk. Orisa. Mbak Tatin. Wis Mbak yakin? Tatin lho, jare Mbak Tatin. Ya wes dimasuk-masuke. Oke. Nah ya. Ayo, aktif sekali Bun. Kene tengah. Kayak keluruk pisan. Biyen apal kok saiki ra apal kene tengah. Lali. Ra entuk ngepek iki. Besok meneh dinaime kae men apik. Imbang ono katresnanku. Langsung wae kan. Enggak usah bawa ya. Nggih, langsung mawon. Yuk. Lenang mulai dulu. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun amok tansah katulung wayanganmu doni mas wong ayu. Ini kok ono sih? Lindan bisa sayang rucek hati wong bagus tansah gumanten ing patung ning netra. Bebasane tan bisa tinuku tunduklah prasetyaku ngorbanake jiwa lan rasa. Wes HP-ne copot HP-ne.
Ayo. Wedok. Pisan meneh kae njaluk pisan meneh ben Jatil. Sak puteran meneh iki. Biasanya ngene ta? Alo-alo ose ngono kan. Oh. Ya apa lagune apa? Lagune apa biasane? Yang diangkat sikile. Nah. Mongko Kang Mas ngatesku. Iya. Tapi no celeng po jaran. Arep nganggo celeng apa piye? No celeng ra, no celeng ra. Yuk mulet yuk. Mas Dodora serius. Emoh ah. Wong bedino jatil lho. Emoh ah aku ah, ora serius emoh ah. Wis lali piye? Ayo sa. Emoh ah aku ah. Lah, no celengnya metu. Kowe. Kami serahkan celeng ini kepadamu. Wes. Gek wes yo. Yo. Siapa? Koncane siapa? Koncane siapa? Hah? Tanggone Mas Hadi kae. Ayo Rel. Ayo. Kae disawer kae lho, Mas. Disawer, Mas. Disawer. Mas Dodok, ini spesial Mas Dodok. Ya. Mas Dodok lho. Tak tembangi ya. Iki dikancani sapa mau? Ayo Rel. Oh ya dhewe ya. Dendang Mas Hadi ya. Iki lagune Sarinande Putri Sarinande Putri Solo Papujan Dewi Hari Yo. Putri menari diiringi lagu Sarinande irang-irang
bener. Jadel. Lagunya apa tak Jadel lah. Orang saya. Apa lagu nih? Bacot ke mau? Jarum-jarum. Ayo yuk, jarum-jarum yuk. Nah. Jarum-jarum wong manis dikasih jarum. Yo. Pripun Pak Dalang, Pak Dalang, Mas Dalang. Pon sak dereng Pun niki sak wis dereng. 50.000. Sawarane pinten mau? 100. Iki lho 52 lembar. Lho. Wah, iki sih 75 ya. Biasanya ini nek caleng iki jegur nang nggon anu kae lho. Jegur Bapak nang nggon jegur. banyu ae lho. Jegur nang apa jeneng? Juk karo nyokoti ketel bareng kae lho. Jare ra masuk kok alarm. Saiki muni masuk. Saiki wis masuk jare. Oh. Kali ra sadar ngono jare. Wis mengke-mengke. Apa niki? Digongke ora iki. Oh, mau aku kurang oh. Ayo sah Digongke ben gram 100. Mangka Kang Mas Prasetyanko bebasane tak bisa dinongko Jondalan Prasetyanko tak korban nangke jiwa lan ragaku. Sampun, digawa iki Sampun. sawerane. Matur suwun Pak, tukon bobok, tukon pilis, laris manis. Laris. Ya ora no. Kudune aku njaluk kuwi wong aku wis nembang kok. Tambahe piye? Wis korene. Menika sampun, Mas. Sampun, Mbak Tatin. Kono saiki giliran kowe, Kang. Rasa maju. Mbok wis aku ki rasa bae. Iki mau wis aku wis seneng banget karo jadilan iki mau.